Raden Ngabai Jaya Saekan. Raden Ngabai Jaya Saekan menika Dudo. Koncone kuwi karo Subali koncone Bra. Lah ya karo Subali kuwi. Subali barang ya Dudo. Subali. Layak aku teko kok wis merepet-merepet nek layang. Delok tak bukake isine apa. Delok ngene ora sembodo ya Lili Subali. Rawuh utawa wis teko anak wedok Mbak Ika ki sadurunge nepungke karo sinden pengko ben maju karo sinden ben sebet ora ana ewuh lan pekewuh mengko terus ditepungake karo sinden ya ning luwih dhisik aku tak matur karo panjenengane Mbak Ika ya Mbak Ika Injih Biung wilujeng dalu kula Ika uget-uget. Nggih. Menika Ika uget-uget ingkang pidalem wonten ing pundi lajeng sinten sinambating wangi lajeng ing mriki supados menika dipun tepungaken ngaten. Inggih. Anu Mas yo mboten pati wangi. Oh mboten pati wangi to. Nggih. Lah ning ngajeng ora wangi ketoke nek miturut potongane ya iso kok kayu jati tuwek. Nggih panjenengan anu ngendika ngaten wong kula wau mudhun montor umume nek nggih anu bintang tamu waduh sapa ya iki kaget-uget to ayune apa piye lha ora mudhun ki lha kok koyo dangkel jati jare ngono. Ayu tenan. Sabar aku ngono sabar. Nggih. Untunge kok ngeki amplop aku ngono. Ayo saiki ngadeg sik. Ngadeg. Niki. Ngadeg. Ngadeg nggih. Ngadeg. Nggih nuwun sewu. Salaman. Nggih. Ayo salaman karo Nuwun sewu ibu-ibu Waranggono. Oh, wis bebas e wae. Pak Pengrawit. Nah, Derek Salim nggih, Pak. Derek Pitepangan. Inggih. Cara tembunge serandal temumpang dingklek ajar kenal mboko sithik. Oh nggih. Iya. Apa jenenge menyang Kendal tuk njolek dhuwit. Terus Nek wis kenal njaluk dhuwit. wah. Rasa njaluk mesti aku wis diparingi. Iya, kok mesti Pak Giran ki mesti nek ro cah cilik irang negake kok. Ora tega kok iso. Kula ngadeg niki munan. Ayo nyuwun alamate sing jelas lan sing terang. Oh inggih. Ndara Pitepangan menika Pak Giran Biung nang sedaya kemawon menika kula ingkang nderek sowan Eka ndang tak uget. Nggih. Menika kula sowan saking Sragen Biung. Sragen. Saking Kabupaten Sragen. Terus alamat sing saklengkape. Kecamatanipun nggih menika Sukodono Biung. Sukodono suka seneng dono ki weweh dadi seneng weweh. Inggih napa mulih nek diwehi. Nggih diwehi pangestu niku ingkang baku. Kecamatanipun Sukodono lajeng desanipun inggih menika Baliarjo Biung. Baliarjo. Nggih. Kampunge? Pun Hah? Kecamatanipun Sukodono, desanipun Baliarjo. Terus ngendi terus isih siji kurang siji kuwi. Mengke nek Baliarjo mang tangklete kauget-uget ngenten lampun ta. Ora, pokoke kudu siji sing kudu jelas tak engkeli pokoke. Menika saking Sragen, kabupatenipun, kecamatanipun Sukodono, desanipun Baliarjo. Terus Dusunipun ampun dusunipun saking Jumbleng tadi. Oh, jumbleng ya. Lah ya ora apa-apa arep jumbleng ke. Wong jenenge ya desa Jumbleng. Gak ana jumblengan semono ya. Jenengan ki ya anu bintang tamu ki yo piye mosok yo wah ki sindene ayu-ayu uget-uget saka Jumbleng. Lah ya. Lah ya uget-uget saka Jumbleng lah. Mosok uget-uget sinden saka telek enggak. Tapi telek nggonku ki jenengan aja nyepelekke karo sing jenenge telek lho Biung. Lah kepiye? Mbok arep pangkate dhuwur kaya ngopo? Mbok Pak Panitia Rasulan iki wae, mbok Pak Kades mesti wedi karo telek. Kalak nek mor karo telek. Lah iya karang ning yo ana ngapike lho. Jenengan ngertos anu khasiate telek apa digdayane telek? Oh, digdayane ora ana sing lawan. Digdayane mbok sapa wae pangkate dhuwure kaya ngopo ngidak telek mesti pincang sikile. Ya, mesti pincang. Tur wong wis genah telek kok disayang. Duh,
Telek kok disayang Lah pripun? cuk diambu ngene, wah ambune telek. Oh iya. Monggo cetha kowe. Tapi benten telek nggonku wangi. Oh. Ora kaya telek nggon sabene. Terus Tak panjenengan mboten ngertos telek apa sing ambune ora apa jenenge ora enak. Ambune wangi. lah telek apa sing ambune wangi? Telek sing ora mambu ki telek apa? Lah aku ra dong malah kowe kuwi sing dong. Telek dipoto. Wow. Dadi foto telek ki ora mambu. Kajaba foto telek mau diteleki telek. Oh, ora. Ngaten. Andani hidup sinden telek. Lho telek niku khasiate mbok dados pupuk digunakake para penak petani. Bener. Bisa nuwuhake tanduran. Bisa dadi palawija, pala pendem dipupuk dadi pari yo nganggo telek. Iya bener. Terus tek para petani bisa dadi panene akeh. Terus wayangan rasulan dalu menika contone kagem napa keluarga ageng pundi mriki piye Karanggebang mriki asile sangsaya akeh rezekine sangsaya kathah tansah berkah melimpah tansah diparingi panjang yuswa mugi-mugi tegale amba Sing ngombo Tegal. Wayangan setahun ping 5. Wah, apik. Setahun ping 5 kecil lho kadung rezekine kathah kok. Bener, ning ana cacate Mbak kene. Napa, Biyung? Jane desane maju, Nggih. tur kondang, Nggih. tur apa-apane sarwa cemawis. Nggih. Ning cacate siji. Pripun, Biyung? Kokean duda. Kokean duda. Duda kene iki duda iki jumlahe ana 16. Kok saged menika enten faktoripun apa pripun, Biyung? Aku dhewe ya ora ngerti ning sak perangan ki akeh-akeh iki padha wis dibundhut sing setri. Lah kene iki anggere sing jenenge panjenengane Raden Ngabai. Nggih. Raden Ngabai Jaya Saekan. Raden Ngabai Jaya Saekan menika Duda. Koncone kuwi karo Subali koncone bra. Lah ya karo Subali kuwi. Subali barang ya duda. Subali. Layak aku teko kok wis merepet-merepet ngeki layang. Delok tak bukake isine apa. Delok ngene ora sembodo ya lili Subali. Aku ini karo Subali ngene pisan. Lah iya. Kaya duda lho kae. Lah nggih tak buka. Ya dibuka. Ya sembodo tenan. Sembodo tenan wong karang kowe iki juragan bakul kayu, bakul. Mongko Pak Saekan yo tenan pegawe MBG. MBG? MBG nek singkatane. MBG iki Mas Bali Ganteng. Wah. Nek nyawer. Iki ya nyawer. Wah, hebat tenan sembodo. Isine ayo ditutut. 1 juta. Oh, ampuh. Kurang 900. Lah. Ya 1 juta dadine Pak Subali sik diutang 900 ngono wae. Kok yo mboten kedah utang 900. Kok genepe karo Pak Lurah karo Pak Panitia. Niki gen warata ngeten. Niki amplop saking Pak Subali ngersakaken tembang wau. Oh nggih, nggih. Inggih, Biyung. Bareng ngadeg ngene ya aku iso disawang wong mergone aku ngadeg karo ora ki ya padha ae. Padha. Jan rumangsaku aku bareng ngerti kowe teko ning kono mau arep munggah panggung. Pripun? Kae iki padasan apa wong? Uyo gelah kok genah mboten padasan wong renek panturane lho. Wong ngene kok padasan. Apa wis tau ngerti panturan? Ngene paling ora sendang tirta kang mili wening. Wah, iya. Nek ora mili wening kadang aku mili kok kuping merah. Opok kok sinden kopon. Ya ngen pangapunten lho Pak Giran. Ora apa. Sepindah nderek gladiwanu nderek ketepangan wonten panggung panjenengan. Tak kandhani, Mbak. Nek karo aku karo sapa-sapa bebas. Arep nang kono sok nderek Pak Cahyo, nderek Pak Kangko, nderek Mas Bayu Aji, yo men pisan-pisan tau bareng karo aku ngono. Alhamdulillah dalu menika saged nderekke panjenengan. Nyatane panjenengan menika dalang
sing kang sampun misuwur larise ra kira-kira. Ya sing genah iki dalang ora kok ora enek wure ning kur dalang misuh. Lho panjenengan menika minangka leluhur lho Byung. Ya iya. Minangka leluhur pepunden ingkang sampun inggil derajatipun lho kok Aku ki ngene lho, Mbak. Nggih. Jane iso mayang wae aku ki kanugrahan. Mongko aku wingi alangan tiba, Mbak. Nggih. Ha iki sikilku glo isih kaya ngene. Lho kenging menapa menika Wah, Byung kok ngantek enek apa kuwi sambel terasi. Sambel terasi rupane. Dadi iki kenging napa? ceritane nek cara kidul kono nabrak kucing mongko kucing putih. Arek nabrak kucing putih. Niku napa to maksudin estu kula mboten ngertos. Sing biasane nek cara kidul kono ngarani putih. Oh putih. Lah mbok ngarani apa bae mesti nganggo e. Padane Oh. ngarani saiki ya seiki. Saiki. Ngarani putih. Putih. Ngarani kowe kon. Oh nggih nggih. Sing elek ki nek muni Pripun? ngunekke medi. Medi niku. Ah bocah kok selet ngono. Walah niku pamane kon niku awakmu nggih. Lah iya. Kon niku awakmu. Kon iki kok. Lah nek awakmu ki areng anu bocah lanang terus oh alah. Inggih desa mawa cara mriki anu setiap daerah mempunyai dialek kiambak nggih Byung. Nggih, Dadi mboten napa-napa. sugihing Desa mawa cara basa. negara mawa tata. Nggih. Nggih. Lah menika ngeten, Mbak. Pripun Byung? Nuwun sewu. Karena Nggih. menika ugi panjenenganipun Mbah Klowor sampun rawuh Inggih. supados minggah panggung Mbah Klowor. Monggo menika Mbah Klowor Nah, makane dipun aturi tindak jumeneng nggih menika juragan jangan napa? brongkos Jangan juragan gudeg. oh juragan Mangke gudeg. nek mriki ken muni bayem ngoten. Oh, bayem ngeten nggih. Nggih. Juragan gudeg kan muni bayem iki mesti rada angel. Lah niku. Mbok yo jenengan ki ngendika to, Mbah, kok tak pendhetke mike. Wah, jan piyai kok sumeh kaya ngene. Kula niku arang-arang lho Byung, sok menawi kula sowan wonten pundi-pundi menika angger saben petuk tiyang, petuk piyai menika kok ndang leng guyu, ndang leng sumeh niku arang. Lah nika Mbah Klowor iki lho, kok kono wis ketok sumeh leng guyu terus. Sumeh guyu. Cek-cedak ya sing guyu ae. Lah, Iki iya. wong nek mertandake iki blater, grapiak semanak nggih kados menika sumeh. Pripun, Mbah? Mike urung mungkan. Niki kajenge muni, Mbah. Walah, jangan ke godhong telo ya. Bayem. Oh, bayem. Derek tepang. Nggih. Asmane? Aku gak asmai. Hah? Asma sapa? Aku. Jenengmu nang, Des? Pegah aku kok nganggo ndes barang. Lah kene iki Des karo bro ning. Oh, ndes. Ndes niku bro cara ngono. Nah. Oke, ndes. Lah kan akrab ndes. Nek kene aku ki ya nyang aku bro, gak aku nyang kowe Des. Oh, aku ndes. Awakmu bro. Bro. Awakmu bro. Heeh. Aku ndes. Des. Oh iya. Dadi brundes. Oke. Aku ndes. Heeh. Aku ekan ndes. Kandes. Ya aku ekan ndes. Aku Klowor bro. Ngono ya. Gathuk ancen sak umuran iki ngene. Lah iya. Ki aku nun sewu ya, Mbak. Pripun, Mbah? Urung tau ketiban martil bathukmu. Wis lha apa arep njaluk? Aku ki ora sumeh. Pripun to? Ora iso mingkem aku ki. Lah tak aku nek nyapa wong kok kono wis guyu ae meh. Bae anu apa pajahe kemunduran. Ngalam donya ki werna-werna. Ya. Ah kowe penyanyi kondang kok sak jempol ki. Lah besok kowe nek digawa ndono kae paling-paling diwadahi cepuk jegurke jegur. Jenengan ki mbok yo aja ngino, ngene ki malah ngirit. Lah kok ngirit? Jenenge pawaan little body. Ngikel. Little. Wah, Pancene nek anu ki keserimpet angel. nek kene iki nek tembung
apa kamu? Little. Likel. Masalah little. Li. Tel. Kel Pak. Ya, ya gila nek anu kelen. Little. Li karepmu ora urudu yo karepmu. Ngene iki jenenge pawaan little body. Nggih. Kanggo mboten Little. pinanggih. Nggih, Mbah. Nggih, mugi-mugi sedaya sami rahayu lan ngaturaken kula nuwun wonten kesanipun Bapak Dukuh, Ibu Dukuh, daya warga masyarakat wonten ing Sarang Gebang. Nggih. Sarang Gebang. Lah kula aku mau piye? Muni sarang. Gua kelaru kuwi. Nek sarang tawon genentup kok sok. Aku kuwi sarang-arang entup wis tuwa. Oh ya wis anu cara meno tekek lorek ndas ireng. Hah? Wis tuwek gak iso ngalor ya. Yo nek Ora ngalor ngidul. pokoknya ngalor ngidul ikut petruk kowe. Lah iya. Apa rumasane aku mau apa yo gelem karo mbae. Aku kena petruk wong wedok napa alergi. Lho, malah panjenengan sing nolak karo aku. Tak tolak. Lho, Tak tolak. lho. Nek soalnya urung lahir batin, nek lahir batin oke. Lah ning yen aku tresno tenan karo panjenengan terus piye? Weh aja semelang. Nek kowe omah-omah karo aku, carane kuwi ayo anake dokahi engko sing elek dipites sing apik dingu. Anak kok dipites sing elek sing apik dingu ya anak ki apa anane direngkuh diopeni. Oh lah ora tau pengajian. Pengajian sing piye? Ingkang awon pun bucal, ingkang sae pun agem monggo. Oh iya ya lah kae sing anakmu gak enek ndase kae terus mbok keleke ngendi? Anakmu sing gak enek ndase. Padake anakku ki tenane karo Pak Bupati pe aji anakku. Lho, Kok iso, Mbah? Weh, Mbak Cange pun berpangkat. Polres. Anak kula niku pipis tutke polisi. Mongko ngangge senjata. pangkate apa, Mbah? Pangkate apa? Pangkat dengkulmu. Lho, ditutke polisi kuwi nek ora wong duwe pangkat lakon Anake kelawar. Lah ming nebangi kayu jati telung rit ning bejatenan. Oh, anak mi maling terus ditahan ning sel ngono to. Ora maling negor kayu jati. Ora nembung ora ning wonge. Oh. Lah kuwi nggone negara ya mesti ditangkep. Tangkep itu kan kaya wong nusul wong wedok ditangkep. Kok iso? Jan dialekmu karo kene adoh. Nek tangkep ku nek nggonku wong lanang nusul wong wedok dibojone iku jenenge ditangkep. Oh, ditangkep nek. Ning yo kari tangkepe, Mbah. Ditangkep kuwi dicekel. Lah iso nek tangkep mburi kei bumi ya tangkep bumi. Well, ning nek ngadepi ngenten iki Mbak Jan ngene iki jan tangkep pelas ta. Tangkep pelas niku napa? Iki tangkepe patute ana pelase. Ya ngono ya aku ya ora roh. Ning awake dhewe iki Mas yo jenengan ngelokke aku sak kepel iki koyo jenengan ki rada ngilo. Wong panjenengan ya ukur ipel-ipel-ipel. Kepiye? Aku karo jenengan iki nek didukok ning kono streaming ku lho, delok. Lah koyo tadi kamesra Upin Ipin ku lho. Yon. Ora rak ningo aku. Ngapa? Wah, kowe ora tau ngilung to. Aku ki tau ngilu, Dik. Wah, tenan. Gila aku. Roh wajahe dhewe kok gila. Lah ana munyuke kuwi. Kacane kok ana munyuke. Ambil aku ngilu. Kayak munyuk. Ora usah ngelirik wong iya. Kowe kuwi agaku cukup tenang mikir gendinge. Munyuk. Munyuk panjenengan ki ngilo. Ana munyuke. Kuwi nek munyuki nek cilik, nek semene iki ya beruk paling ora. Beruk. Nek beruk kuwi nggonku kuwi sing ora sida. Sing gutaker. Beruk kuwi sing monyet gedhe niku lho. Nah iya sing ora kok lewat rene lewat ngalas ngono ning dalan mau. sing Lah, sakmenika ngaten. Nggih, Mbak Cange. Enek Wonten beruke. gawe. Menika wau wonten pamundutan ingkang werni-werni. Menapa Terus Mbak Ika nggih. kalih Mbah Klowor menika mangke badhe wonten pramen utawi Mbak Ika menika tak aturi nyekar ingkang nggih. sepisanan monggo. Nggih, Sekaripun napa badhe ngagem dandang gula menapa badhe ngagem menapa kersanipun waton jumbuh kalian larasan. Inggih
Nggih, menika menawi kula nyuwun slendro pareng Slendro nggih. Nggih nyuwun kinanti sandung kemawon. Oh, nggih, saged. Mumpung anu sepisan menika sowan wonten ing Karang Gebang. Nggih. Sumber Wungu. Heeh. Nggih, wah nyuwun tindinganipun Bapak Ismail. Wah, bapak sapa? Ismail. Wah, Lah kok kok termen golek jeneng Lem Ismail. ganteng kok brengose. kok wis kenal. Lumpun. Bapak Weh. Ismail. Nggih ta? Iya ki nabi. Leonardi bin Ismail. Sak menika nggih Piyung. Iya, Ya bebas. para sesuk bubar. Nek enek sinden lagi ajar tepang anu kok mesti leh ngentahi yo sesuk. Ah, ora Maksud iki aku njaluk izin ngono lho. Ngarang dadak izin Bang ning kene wis dikon kok izin. Nanti kaya wong ning kantor izin. Iki maksudnya aku ki uluk. Wah ora kepiye? Uluk. Kuwi nek cara kene kuwi wong nembang. Lah. Nek lanang kuwi cengkok, nek wong wedok eluk. Nah, uluk. Ya kuwi arep ngono lah. Lah ya ngono kuwi lho. Ning dadi luk ki werna-werna. Nek cara nggon aku luk ki ana sing aran luk, ana. Nggih. Ning nek luk ngono kuwi jawane ana sing ngarani beda-beda. Nek ning daerah kulon Pacarjo ngono nuk. Nggih. Gek nuke sapa aku ya, Cuk. Uluk kuwi aku nek biyen kan aku tahu latihan mayang. Heeh. Ning kono kan dalang putri juga. Iya, iya. Sabetan ngono kuwi. Lah kok wayahe sabetan iki cah cilik-cilik ning mburi. Terus wayahe suluk ini kono. Terus cah cilik-cilik ini, wah dalange uluke gede. Kok urung cetok ya kowe? Cah cilik-cilik ini kan seneng to mriksani wayang, nonton wayang. Dasare dalange Mbak Ika terus bocah do tekon. Ngerti suarane krungu. Suluke gede. Heeh, mulane terus wah. Lah keke kaya ana sing ora keto. Wah, dalange eluke eleng. Suluk kok enek wernane barang. Suluke bindeng ning lho, bocah ora kecaya. Oh iya. Ya. Ayo coba kaya ngapa? Sandung. jamu pisan ana godhong ing abang. Suwe ora ketemu pisan ana ing wilayah Karanggebang. Suwe ora jamune kok godhong endut. Kepiye kuwi? Suwe ora ketemu kok kang gandeng Mbah Buyut. Wah. Nek disawang kok ora Mas yo piye panjenengan sing paling jamu pisan godhonge gundeng. Apa? Suwe ora ketemu pisan ngertine jumbleng. Jumbleng wong ya mbok gandenge lho, jumbleng iki api-api wis to. Oh jeneng kok ya uget-uget. Saiki Kleru donge sing uget-uget aku tuku kuwi. Uget kuwi enek artine kok.
Nggih. Nggih. Niki ajar tepung kalih kanca-kanca penabuh. Inggih menika saking karawitan menapa biyen? Tejomaya. Tejomaya. Tejo menika mengku cahya nggih. Nggih, bener. Maya menika Semu. semu samar. Nggih, samar. Jadi menampilkan cahaya yang semu. Nggih. Nggih, bener. Ora Niku ketok apa jenenge mompyor lan Mompyor. sombong cara Nah, moro. nggih. Tapi semu ning iso madangi, iso gawe rena ing penggalih. Iso Nah. gawe senenge. niki kabeh namung sak keluarga kula, sak trah kula kabeh. Oh ngaten. Nggih. Wah, menika ya seneng ora terusan nek dulure dhewe ya ki sambatan ya. Sing ngendang Nggih. nika anak kula sing sing- nomor 3. Oh nggih nggih nggih. Nggih, sing ngedram ya anak kula. Nggih nggih. Nggih, nika. Terus sing jaepong Nggih. nika saking pertapan Winangrong jenenge Jangkrik Jeliteng. Ireng dadi ireng jeliteng nggih. Lah nggih. Nggih nggih nggih. Monggo. Dulur kabeh. Ya, Sesuk- keluarga dene keluargane Mbah Di kabeh. Aku ki keponakan. Ora enek mirip-miripe blas. Anu soalnya Pagiran gantenge kaya ngono lho kok ndek ponakan kaya gue lah iki ki oleh biyen kuwi karo Pak Giran ki karo aku ki bagus aku. lah Biyen. kok iso biyen bagus jenengan ki piye lara-larae Ayo larane kaya niki ya ketiban kertek Sintu Gintung Jakarta kae biyen. Oh. Dadi kaya niki. iki kan biyen Cina ta cara meno niki Cina iya, ta iya, iya, bener. Cina ndelalah nunggu selep-selepe kobong dadi Cina iki Selep selep ku apa? selep ki nek ning nggonku biasane nggo nyelep gabah nggo apa giling gabah gilingan gabah Walah, terangan. Wo gilingan to. iya Ora wae gilingke gabahmu kuwi apa? apa Gabahmu. oh gabahku langsung tak manu jenenge tak gepyok Wo wisan. Ya, ya teruske. saiki tak bacotke ya Iya dibacotke Mbang Inep. apa wong lara kok iso Lah yo tegese dibacotke Mbang Inep. apa lah nek dulure ado Hah? nek dulure ado Wah, aja semulang tak terke. apa kowe budal sik Engko nunut aku. Kayak engko tekan kono ke tak jegur. Lah aku dhewe nek mlaku kulino jegur. Enggak. Kilas Nggih. Wah, jan. Bulane suarane Mbak Ika yo jos. Amin. Nggih. Ah. Niki mangke badhe wonten prahmen. Prahmenipun menapa biyen? Prahmenipun menika prahmen ketoprak. Nggih. Nggih. Dados mangke ingkang badhe ngetoprak menika budukuh mriki dongipun dalu menika ngetoprak dhateng Golang ning mboten mangkat, lajeng mangke prahmenipun menika badhe ngetoprak wonten mriki kalih Mbah Klowor. Wah ngaten nggih. Buduka menika ya tokoh Wah, seniman niku- mriki ya kathah ya Mbah. Nggih, lah. Mbah Klowor niku tokoh Jampi Puyeng. Nggih, Yang menika ketoprak tokoh Jampi ingkang Puyeng. pripun? Tegese jenenge ketoprak Jampi Puyeng. Oh niku anu gagah napa sing pate napa sing Wah niku napa-napa niku iso niku. Demang apik. Wah nggih, dadi Losari apik. Aku ku ora kudu Bahak apik. Wah, aku ku apa-apa iso. Sing ora sisa siji. apa Mingkem aku ku. ora apa-apa ngene iki malah apik kok. Aku- Jenengan sesuk iki malah iso mek buka warung, kalek rasa tuku alat nggo jegol Fanta. Ya. Nek wong tuku karek ngene. Tok. Saiki iki kowe ayu, terus wiyaga-wiyaga do bagus. Besok tuanane intine ora kalap menang aku. Menang pripun? Lho nek jenengan lek karo wiyaga-wiyaga kewajane entek kempot tali nika. Ning nek kelawar runtune entek lho mingkepe jademes. Oh iya ya. Iki nek ngene malah omahmu iso aman
lho. Lah. Menika lho Biung, omahe ora tau kemalingan. Lah iya. Pomo enek maling mlumpat jendela iki ngeti panjenengan lagi sare, mawe lagi turun ngene. Heeh. Oh, sing di omah jek melek ki sik guyu. Ora sida maling, ora sida maling. Terus oh, ora sida maling sing di omah sik melek, sik guyu ngono. Neng kowe sing teko ngono bablas tak cokot ya. Wis ngono. Nah, Dimanfaatke sing apik. Mbak Ika, Nggih. menika wonten pamundutan. Napa Biung? Wah lah wong dijaluki arepa bendina muni nggih pun kajeng nggih. Nggih. Menika nyuwun podang kuning gagrak gonggonginan Nggih. lajeng panjenengan bawa swara mangke Mbah Klawor njoget kalih jenengan. Oh nggih. Nggih. Pancen kula kalih Mbah Monggo. kula niki serasa dipisahke. Mboten iso karep. Mamane prahmen ketuprake lakon. Lah kate wis nggawa alat dhewe to. Besok ora dipikir anak putu lho iki. Alat apa iki dingklek kok? Oh tak kira sak cemplungan. Sak cemplungan iki apa basamu? Wow, dialog ora odong Aku dialog. ki tau ngene nyinden numpak bis nggo ngenean. Lah kok ibu-ibu tekok menika rumah anjing ngono. Lah ora. Dikira rumah anjing iki. Ayo. Podang kuning Biung. Podang kuning sampean bawa swara. Oh nggih. Nah. Rasane didunke sewilah. Nyongot nggih. Nyongot. Nyongot tengah. Nyongot wong kula awakmu ya nyongot. Hah? Ora. Aku kelingan sing Aku tak unekke nyongot ya Dur. Makasih. ya kudu makasih ora entuk nesu. Ah ora, wong Jenengan nyatane. ki tak tresnani. Nyatane yo iya kok. Ya. Pun pokoke manut mawon, Mbah. Nggih. Lah nggih pokoke muga-muga sing do sengit aku ketulung sasi ketularan mrongos kabeh. Kelbu kowe. Ora. Kowe janji Aku sengit karo aku. Wo, telung sasi titenan. Malah tahu ana sing Besok kowe nek bawa paneman ya ali. Lah iya Mbah tahu ana sing ngomong karo aku. Nggih. Heeh, sing parikan ki ngono. Nggih. Tuku brongkos neng Karangasem untune mrongos ora iso mingkem. Kuwi wong parikan. Nek iki anu apa jenenge tuku brongkos. Niku piantun pundi Mbak Cange? Kan piantun pundi? Piantun Serpeng. Petruk atau toklak-toklak. Lah apa ngenani jenengan mung ya urung mesti kok. Toklak-toklak kayune mingane. Apa toklek-toklek piye? Toklak-toklak kayune. Ya nek omong ki sing genah aja nyerimpet. Wong kowe seru ya ora dong lire ora ngerti. Iya aja nesu-nesu kowe iki jenengan ki tak tresnani lho. Aku ki nek wis kecocok ni gampang nesu lho aku ki. Oh nek karo gampang nesu. Nek nesu kok untune modot. Are kaya ula kobro. Bawa sik ya aku bawa Lah ya. jan nang kene iku kurdi nek Bawa monggo. Ora bawa duit apa aku dhewe. Telek. Telek ya apa mambu? Hah? Telek ya apa mambu? Mambu. Ya mambu ya diambung. Telek kowe apik ora cara kowe? Ya apik. Kowe karo pitik ki aji pitik tak kandhani. Lah ngopo? Telek pitik ki sekarung 20.000. Telekmu karo sing doyan apa 1.000 kowe? Iki mertandake nek kurang mengerti dalam teknologi. Ini Ya, betul. Teknologi apa? sumber daya manusia itu harus dibangun. Loh, manusia, kotoran manusia sekarang sudah diolah menjadi gas LPG. Wah, golek garapan lho nggonku ku mabok sapi rogok wedhus ku nganti do guwaki turah-turah kare ora ngono telek. Wis diolah dadi biogas. Ora gur dienggo bas, nggo mancing lho entuk nila masamu. Nah, Mbok Iki. mancing. kanca-kanca dalang iki sik ning sandingku ki Pak Rustianto, dalang Sekomboto. Pak Rusdianto nggih. Iki ya dalang. Nggih, kae sik kagungan wayang Pak Sugeng. Pak Sugeng ingkang brengose sak pager kecamatan. Iya, iya. Iki pepundhan kualat kowe. Kae sing- Raden Gatot Sing Kaca. piyayi sepuh kae ya dalang, ya tukang ngruwat, ya Ingkang tukang wingking kamera menika. Iya. Nggih. komplit iki. Sungkem kula katur. Nggih. Elek-elek aku ki ya dalang. Dalang. Potonganmu sing Lho, maido. sing percaya sapa?
Aku ki dalang Dalang apa, Mbah? dalang kerusuhan. Sopo sing ora ngerti Mbah Klowor? Kondange Mbah Klowor. YouTube streaming Klowor. Klowor. Radio ceklik Klowor. Ndengi memean ilang. Klowor. Kayak wong meteng ya kelawar ngono ya. Ora golekno lothong anggere. Nek wong meteng tak kon ngebuk wetenge. Oh, tak kira kelawar ngono. Pak Siap Ismail aku. pintinganipun. Pak Ismail jan jebule Pak Menteri. Senadyan wujud temong paksi Senajan wujute mung mano. iso nganggo deklarasi barang puisi iya kok disauri barang Bisa gawe tali ning terus non. artine ngono Pak. Aku nek ora diartekke Mbah Klowor ki sumpah aku ora ngerti artine kuwi. Soalnya kok bodoh. Ora ngerti artine basa Jawa kan aku orang Indonesia. Bahasa Indonesia udah lama di Jakarta. Minum teh bahasa gendul aku masamu kok iso. bahasa saya Jepang. Bahasa Jepang luar negeri bisa. Yes. Opo nek coba sedikit beri contoh. Yo kalau ini nengeng. Kursi sepeken. Wong nandur paling jengkeng. Kuwi bahasa Inggris. Wong kawareken ora Jepang ya ngono kuwi. Wong kawareken wetenge lara kuwi jenenge krasa. Sepeken. Terus golek-golek. Nggih. Terus Nek ireng apa? Black. Iya black. Nek kucing apa? Meow. Bahasa Inggris. Oh, nek cat. ireng. Ireng. Cat bian. Ireng bahasa Inggrisnya apa? Black. Kucing. Cat. Mati. Dead. Nah, disambung. Prat. Ya lali ya kok nyambung. Ibu bunga henga tiku. Ibu seneng hatiku. Ku. Oh, Eko. Eko. MC Eko nggih saged Mbah Klowor. Eko. Apa iso? Detak. Mumpung ketemu nek ora ngene iki ora kelakon. Sing ngendang ki aku. Oh, tak kudang dintang teng dintang tek ditak teng dintang tek ditak teng dintang tek ditang gintung cret lho kok ngono. Walah kudang kamu apik tenan. Iya. Makasih. malah cengkoke Mbah Klowor sing joget kaya dus kacangan. Niki karo muni. Kowe ngerti wedhus kacangan ora? Apa sing cilik apa piye? Nggih. Kayak kok nanggene nang bakal. Iki lho. Piye unine wedhus mah piye? Panjenengan percaya ora kenek? Percaya kenek ora kenek? Nek karo wedhuse kacangan si api iki tenan. Iki nggo percontohan wedhus sesuk nek arep kurban apik. Oh, gak aku tak dapuk kewan to. Yo. Aku ki nek tak dapuk kewan seneng banget. Nang apa? Ane merkosa sinden ku ora diurus polisi tak kandhani. Apa ana polisi ngurus kewan? Lah aku nek Kewan. yo nek pamane sing ngrusuhi wedhuse kene ya tak beles tak rica-rica kok. Weh, lah sadurunge blek malah tak Yo langsung tak beles. belan. Gade balung tok. Aja maido balung. Bakul bakso kae gur balung sitok rata wong 1000 wadah. Barung sitok Rata wong 1000. rata wong Wah, ngger sak kae iki klothak-klothak.
Sur, kotak-kotak, sur. Isine gur balung to. Nggih, monggo diteruske. Maswinggon kulan lono. Wis suwe nggonku minggat. Lelono ini. Lah yo mlaku-mlaku ki minggat terus kene. Goleki si podang pito. Bener. Nggo golek isi podang. Golek isi podang apa? Pito. Pito. Kuning. Pito ning ki kuning. Golek Pito. isi podang kuning. Nah, dadi pito iki kuning, misal kayak Mbah Klowor iki. Mbah Klowor loro pito iki loro kuning. Upama iki gur nggo conto, upama. Iki karepe lah. Soale laramu kuning merembet yang untung-untung to, Des. Ora tak kira mau anu margarin. Sindan-sindan ki kaya Mbak. Ora. Anu sisil iki biasane masak roti. Kowe rene karo garwamu to? Mboten. Karo sapa? Kare bapak. Oh, bapakmu netune apa? Neptune nek ora salah kek Rebo Wage, Jemah Wage. Oh, iki. Ya tak santete no. Lho. Gek kowe ora tak pek. Lah kowe yo tak santet. Tak santet ya. Alhamdulillah. Ora terima. Alhamdulillah aku tak santet mati. Aku ora mikir BRI. Aman. Jare ndengi mekar barang. Wong mekar padha ke ora mung mekar. BOKP koperasi. Mulane aku ki kenal aku ki wong kantoran kabeh. Iba bunga ing atiku. Iba senenge atiku. Nyanding bisa dadi tombo. Nyanding bisa dadi amba. Ya wis pas nek sing nembang kowe dadi ombo. Lah rumus Mbak. ya ngono. Dados, Mbak. Ayo. Esuk awane omah wis ora kerasa. Luyuran golek sing tak sayang. Mobang midarang golek ora krasa esuk awak nganti bengi.
garapan anyar. Alhamdulillah. Nggih. Podang Kok kuning jan. sampun, Byung. Nggih, sampun. Engko Jan. pungkasane Bolane- garapan anyar. Kowe nek apa njoget barang ya jan top luwes. Ngaten, nggih. Uget-uget ngaten napa mboten? Wah, uget-uget tenan. Nggih, padha kaya jenenge. Uget-uget tenan. Nggih. Nek nganu bacane nek jenenge wong luwes iku. Raden Lah niki Kubis. namung tengok-tengok angget kula jan luwes. Nah nggih. Iki bapete turupe luwes banget. Wah, luwes ngopo-ngopo luwes jogete apik, dasare suarane ya apik. Amin. Lah iya to. Ning pangapunten tekone lah ya ora ngerti. Ah kok nek kuwi tekone apik kok ora ana kabar apa-apa kok. Nggih. Ya mung sing kurang pas ki le jenenge iki nggone iki le jumbleng kuwi kira. Nah nggih. Mbok menawi jumlah nggih ledukan apa pripun ngeten. Heeh. Kan seragen sawetara enten dataran tinggi lah nggih kula nggih pas nggih ledukan. Ora. Nah, Iya, dadi iya, iya. aku yo kepengin nyemplung nang jumbleng. Arep nyemplung. Heeh, Oh, nyemplung warga jumbleng. Rasa mentas ya. Mbak Ika, Nggih. iki prahmen to, Nggih. ketoprak. Saiki kowe ngendang. Kula ngendang. Ngendang. Nggih. Engko di apa disepoti nganggo Mataraman Oh, utawa ngaten. playon Mataram. Oh ngaten menawi Mataram menika dereng saged menawi Solo pripun? Ora apa-apa, Solo ya kena. Nggih, Srepek Solo. Srepek Boten Solo. napa-napa. Oke. Menawi ngendang terus lagon mam pripun, Byung? Hah? Menawi ngendangipun lagon pripun? Lagone piye maksudnya? Lagu. Oh, engko ya ngendang lagu bareng. Gitu. Dadi mengke Nek saiki sing ya. ngendang napa ketoprak kersanipun. Oh ya, Mas Mas Putut. Mas Putut. Lah Putut loncang. Loncang tiba karo. Ning iki mbeng iki Pripun? toprake keras, nek kleru ngendang gelem babit. Bathuke sing ngendang. Toprake binti kendangi Mas Keras. Putut. Udu. Aku ngendang lagu ae. Oh. Nek aku srepek Solo. Wah aku wis anes kene toprake kene sing ngendang. Wah keluar plong. Gak ngrepleng aku sing brek. Ning biyen tau Mbah aku nalika jaman cilik aku. Nggih. Nggih. Ketoprak sing latih Pak Arjo Bali Suwargi saka Semanu. Oh nggih. Wah, sing ketoprak jenenge Sirido. Diwarai nganti jengkelke ketoprak ora iso-iso. Pak Arjo Bali ngukut Sirido didoni. Lah terus lah kepiye to cah ndak didoni. Lah niku mau nonton tunggale kula nate nganu Mbak Cawik latihan dalang. Latihan dalang kula suluk. Wong kadhet kaca mantek kajiwer kudara. Aku kepiye? Karo sing latih aku dikeplak tenan. Cobi sak menika nyuwun rawuhipun Budukuh minggah panggung Nggih. lajeng dipun spot wontenipun Mataram. Monggo tumindak dateng pepanggungan Budukuh. Ngetar bali mulon.
kula sandiwara ketoprak sampun paripurna, monggo sareng-sareng bubar. Lakone iki mau jenenge ngenteni. Ora. Iki ngene. Mandrek. Pak Dukuh apa Bu Dukuh urung selo mergo iki rawuhe Pak polisi padha kepareng rawuh ana daleme Bu Dukuh. Oh, mekaten. Nah, Terus prahmene ditunda. Heeh, sesuk saiki sore. nah, kowe ngendang Nggih. ben di Mbah Klawor ben milih sinden ben ngancani. Oke, sinten monggo Byung. Kowe ngendang oh. Mbah milih jenengan. Wah, kula pilihke Mbak Cangek soalnya mangke lek kula milih niki sing wong papat ki mesti gelut. Loh. Ah, Masane iki yo kaya nyawang Mas Al kae. resikone wong ganteng. Ya, ya wis. Pokoke pilih ke Mbak Cangek kono. Nggih. Ndak do iri-iri. Sing Do iri. Mbok aku iki. alkohol yang ngene iki. Ojo almarhum. Isik sentik-sentik kok. Kowe aku nek almarhum titen ana anggere bengi pendir raine kelawar, pendir raine kelawar. Tak doni. Makasih. Kok ana Ayo, Mbak. Mapan nggon kendang. Oh nggih. Kendang. Aku ndek ngenteni sinden sik. Lah mriko nggih. Ngendang tak go ngaji kene. Yo ning kene ae. Pripun, Pak? Oh, Pak, tak kira sing nonton bae yoga nyel lagu. Ah, kendange piye sampean? Ngaten madhep mriko nggih. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nggih, Madhep nggih. ono rono ya ora apa-apa. Ning yo Ning aja ngantuk nek madhep ngalor karo ngidul. Napa? Bahaya. Mbah, sampean mang milih sinden sing ndi, Mbah? Wah, kula nek mboten mang pilih Oh. Mbak Cangek. Mangke ndak do gelut. Ana rasul kok ngene kok do Sing gelut. sing apik mang milih sik niki salah siji napa sing nomor loro saka kidul? Wah, pokoke manut kula. Aku ngerti batinmu, mesti areng milih Bu Warini to. Panggung di luar panggung, urusan di luar panggung. Nek ning panggung jangan dibawa-bawa. Hah? Urusan luar Bu Warini diselesaikan nanti. Milih ya sing Ayo. udah dhisik. Sok ben ora tak lunasi. Diutang kulo. Kemarin ini ya kena munggah, Bu. Mangga Bu. Buar ini. Ya, Lia kowe munggah Lia. Ben tahu Mbah Klawor ki keneng vitamin pisan-pisan. Nek ora Lia ya ke liyane. Iki Mbak Lia ke liyane. Nah, ayo ngadeg no. Ayo ngadeg nyedak Mbah Klawor. Ora. Kula niku wedi ya, Mbak. Wah, aja wedi. Aja meneh kowe nek ora wedi lho aku pengen ngoco wedi. Gila. Nah, Waduh. Napa? Ora ngapa-ngapa. Nyanyi. Dumuk-dumuk pelanggaran. nah. Mungkin ning pasar lho jenenge. Heeh. Keneng pasar. Kayak ngene kayak jadi duwe penyakit rabies aku. Oh, cokot tenan rabies. Coba saiki nuwun sewu. Iki ana lagune Sesideman. Nggih. Mbak Ika ngendang terus mengko sing nembang Mbak Sisilia. Terus karo Mbah Klawor joget sing bawa swara Satriyanto Wiraswara. Monggo. Iya, Pak. Pak Satriyanto mau. Angko yo gentenan karo Mbah Klawor ya. Aja apik-apik le, antil. Mangke ndak kalah Mbak Klawore. Matane rezekiku nek. Lagi dipateni genti. Wah, aku ki wong kejem kok. Mbak putuku umur 2 dina tak bangku mipisi tak wales kok. Wong kejem aku. Diwales pripun? Dipipisi? Iya. Kowe seneng apa? Mboten. Mbak dikon. Yo. Wiwitane Hop, Saiki apa sesuk? hop. Saiki kabeh perlu dicoba. Coba saiki Mbak Ika. Mbak Ika ganti ngendang. Nggih.
Genti ngendang niki pripun? Ndlang tak sutung. Ayo. Yeah. Nggih lah kok ndang tak suruten. Kene. Pak Kerto tuku kertu. Jajal. Liwat kretek gegeblak. Sing mburi dhewe. Nah. Sing mburi dhewe ngene. Jeblak terus jeblok. Nggih? Gegeblak baleni. Gegeblak. Sing kari dhewe telik. Telek. Wah, pinter. Weh, King, Mbak, aku tak pesen. Gegeblak nyebut yung. Udah cangkol kanggo kuwi. Sing iso muni nek yung iki cangkem. Wo. Cangkemmu ora iso. Ora, aku nek yung hung kurang. Karo wong tuwek kok aku muni cangkem ya Mas, gak apik ya. Kok nek karo Mbah Kelawar Piyai misuwur. Kudune tak ajeni kok aku muni cangkem. Lah mbok yo nek karo Mbah Kelawar kok cangkem gak patut ya Mas. Nek karo wong tuwa kuwi cocot wis sisan. Ampun nesu-nesu. Ora nesu cedhak kowe mbakane wedi kowe. Ayo. Monggo Mas Satrianto. Anderek sang peke Nderek karepmu ora karepmu. Apik. pria bagus Sing padha klor. Mboten. kang olah daya Wah, iki suarane apik tur akeh sing mriksani. Nggih, leres Mbak Sangit. Jenenge liwat live streaming saka Salva Production. Ha niki keponakan kula awon-awon dadi sing Nggih. sing mulang bawa niku kula mulang keriku gek ndek kula ilang. Nggih. Sinten-sinten kok diaku. Ilmu ki entek ngono ya. Nines. Wah, sowan menyang kutha gedhe enak aku pilih ning Semberwungu kono nggo tuku rokok. Lah yo karo anggur cilik kok tongal-tongal lho. Lah nek gedhe tongal-tongal. Man cilik kok lotong. bendara terus yung yon selendang kuning Apik cengkoke banjet. kang saking wukir Jane aku Kira saka pasar. iki kepengenku ki ngombe raketang kumburan iki donge. Ning urung teko ket mau. Anu, sing digeneni Mbak Cangik sabar. Lah nggih, karang yo Lah ya agi mangkat ya wis ngongkong ya. Karang-kerane men itir-itir ra, Mbah. swara kurang permono ning wasis ngono
iki sing ngombe agi aku tok nek sejene urung kena ngombe pokoke piyaga urung ngombe seko mausan ngombe wedang nek aku pancen men butuh anget Wiagane lesu. Angung rumarang bendoro Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman Luwe becik paten ana timbang babisa
rindu Repono kutha gedhe tak tukoke aga masak isine dintung sret dintung apa wae nadyan sesi wah jan mantep kendangane Wah, apik tenan. Mbak Ika iki apa-apa iso kok tenan. Punten iki, Mbah. ya udah sampun Biung Mbah Klopor ya iso ngendang. saged iki oh kula niku ada kegagah aku wong nggonku dhewe iso ngendang mergo aku panjenengane guru pengrawit klaten oh guru aku jan motan kena kinira yo tandane Ternyata, mbah aku iki jenengan ki bathok bolu isi ndut apa isi madu wah isi madu gak aku ki tak padake bathok bolu yo anu ana bathok bolu kok meruweng kok ngene ayo nyeblok ning ndut mau Niki wonten pamundutan menapa Biung ingkang dipun kersakaken saking Pak Dudo ingkang inggil riku ana Pak Subali sing Dudo sih kidul Pak Subali sing Dudo sih lor kuwi Pak Saikan. Lah tenan jane Pak mbok jenengan niku gek rapi. Mboten rapi ki pun padha mawon, Pak. kok Lha saged padha seniki ki ten kula. Oh ya malah bener ide aku ngono. Nah terus ning yo ngene, ciri khasé wong ora gelem rabi. pripun Apa meneh dudo. Ha toh? nggih Dadi cok iso kelakon amba-amba godhong benda dawa-dawa janur kelapa. Ademe rondo ora sepira, ademe dudo mengkurep botolke kloso. jane dudone kuwi nggowo apa wisan botolke kloso terus ayo dolan nyang ndono-ndono Wah, untung dawa. ning ora apa-apa Ini tamane kowe mencium aku urung kena. ya anggonmu Wis untumu wis mengenai wong kuwi dinae utek kok nggo mikir lha uteke nggo. nek cium kuwi saka ngiringane teplek kesut makasih Oh, gak kok cipika-cipiki ya cium. iki lho saka ngiringan nil aman kok Iki pamundhute ngene. Sing dikersake siji Bengawan Solo, loro Banyulangit. Ya. Ning menika mboten mawi kibot. Nggih. Menika kibotipun ugi wonten nggih? Mboten. Oh, mboten. Mboten klasikan. Nggih. Lah ingkang nyekar sinten monggo menika Monggo. Biung, Mbak-mbak pesinden nggih tasih sami wungon. Ha nggih tesih. Lah ya jenengan kuwi sing nembang Bengawan Solo. Oh, kula nembang Bengawan Solo. Iya. Oh, nggih. Apa direncangi napa piyambak? Direncangi Oh, kena. direncangi sinten? Mbak Sisil. ya milih kanca Adike Mbak Sisil. Lah niki sing wonge rungik-rungik kok Jembawati niki. Ruwik-ruwik. Niki lho. Nek panjenengan nyawang irunge. Wah, wis jan. anu ki Kaya nek jeneng oleh Blokan semende. heeh oleh jenenge nggonku irung semigit Semigit. irung semigit Apa wis semigit? ngerti wong sigit urung kok Wong sigit iki wong bagus. bagus ta kirung cemok Oh, ireng semokot. Nek panjenengan ki wah wis jan. wah lumayan Saka pipine apa kuwi jenenge apa juwing sasigar apa kae ngono kae. Terus mripatmu miji timun. mupat miji timun gue karepku nek lambeku mblarak sempal ngono kok Lah terus arep ngomong sing miji timun untune untung miji petel kok iso. wah Eh mbok yo ngomongi kasunyatane ae kok. Dicondro kok ora beneran. kowe kira aku mangsane arep sepedhel ki sing nukokke beras ki sapa Aku yo sing nukokke yo dhewe to tuku dhewe masane piye. aku ya gur takon kok masa aku Tak kira terus aku. Ayo dikancani, Mbak. Ya, Ayo, Mbak. Ada. Asmanipun Mbak sinten? Mbak Lia
Kowe kuwi. Nah, Mbak Lia. Ditepungke. Jenengan ya wis ngertos asmane. Gila. Asmane Kaya aku mau rungu kabar ditepungke. Mbak Lia. Nggih, nderek pitepangan. Nggih. Nami kula Yuni. Oh, Mbak Yu. Walah, gini iki kowe to ni. Ora mau ngomong. Ni kaya bakul sayur ni lem nyeblek kaya iso. Laire kuwi mergo sasi Juni. Nah, Nggih, kula dijenengke leres. Juni. Ngono. Heeh. Ning nek lorku kae ora Juni nek lorku kae. Sony. Sony. Nah iya. Iki nek tak sawang kok panjenengan rada mirip-mirip Mbah Klowor. Hidunge panjenengan mancung, nek Mbah Klowor sing mancung untu. Untuk tuh, ora apa-apa ya. Ayo digatheke antarain untu karo irung no. Ben rukun. Aja ning panjenengan iki malah piyai sing antik. Antik merongos ngono karepmu. Wis 2026 wis renek ngono. Wah, titenono. Sesuk sore, sesuk bengi. Kowe turu anggere nglilir ngono. Raine kelawar iki kaya kelawar titenono. Ora iya aku nek nglirir tekeki sing tak ruhi. Wah, ya tekekku kae. Ya mirip. Letelung sasi mresake kowe. Do re mi fa sol la si do si la sol fa mi re do. Du. Nah iki anu titil laras musik barat ala Slendro. Lah komplit slendro eneng pelok eneng. Nah, buka celuk nggih, Byong. Ya, monggo. Yo, Mbak Yuni. Pengawan Itu pun Aku sing wedi mati. riwayatmu dulu kau pedagang selalu naik itu perahu.
Deni. Matur nuwun menika pikantuk salam saking Mbah Memet Ponorogo sedaya para warga mriki dipun dongaaken pinaringan sehat walafiat panjang yuswa murah sandang kelawan pangan menika saking Ponorogo. Amin ya rabbal alamin. Terus nguri-uri lan ngurip-ngurip seni kabudayan Mbah Klawor Biyung. Nggih, lan sanesipun menika menika saking panjenenganipun Pak Saikan minangka ketua panitia. Oh nggih, Pak Ketua Panitia Pak Saikan. Menika ngersakaken nyuwun langgam Sri Uning. Oh nggih. Sri Uning. Nggih. Mustiko. Nah, sing unine Sri Uning penekno blimbing kuwi. Bar menek terus tiba kowe ning nggon telek. Ora bar menek terus tiba. Ilir-ilir panjenengan ku lho. Ayo menek tibane ning sanding dodol. Iya, terus tak gua. Ayo, bawa swara, Mbak. Sinten ingkang bawa Biyung? Lha kowe. Oh kula. Iya. Ya, nggih. Siap. Kudu dipolke wong karang ya Andani. adoh-adoh. Wong panjenengan mau sampun ngendika nek bete kok. Nah, Bete. Bekerja terus. Ayo. Kowemu ana bintang tamu gak aku nang kono ku. Lah iki binatang tamu ngene aku ya. Kowe pas jenengan teko. Ngene panjenengan iki sia-sia karo Mbah kok. Lho ning aku Aku ora trimo, Mbah. Teko ku sinoman metuk aku kabeh. Ngomong binatang tamu. Ning ya do metuk aku kabeh. Teko. Kok ngono kok iso binatang tamu ya, Mbah? Do metuk aku kabeh do ngidone. Tak kira jenengan mau dikaraki tak kira bintang tamu. Senek sing cruluk, "Oh, malinge kecekel ngono." Kan maling ati. nah, coba Mbah Klawor bawa. Wah, Mbah Klawor. Kaya ngapa? Ayo, jenengan bawa. Aku nek bawane beda karo sana. Beda ora apa-apa. Sri ngono, Mbah. Sri ngono, Mbah. Sri Uning. Uning. Nah, Ae cerdas cepat. Sri Uning. Uning. Yo. Mamane semu angu jiwa wah, Nggih. jebule suarane ya apik. Nggih. Kono rebutan baru kok Kuwi seneng. Terus suarane piye? akar ya ruciting gale lah terangane teke malah do asu kesong. Ngapa to? Kuwi jenenge seneng ngono lho. Oh seneng kok kene nembang apa? Nang ngerti sing nembang serigala. Aku lek yo kancamu to. Ya kok iso? Lah iya nek aku asu lanang kok asu wedok. Mah. Aku apa? Saiki ke kewolu ngancik wis. Aku gak Lara apa kang sina yo duitmu jeglok. mesti bakal ruti Nyapa to nek gandrung kok dadak medhep rene nyawang kene ngisor aku dadi wedi aku. Ngapa to ngono kuwi? ngunceng mau ora ngunceng aku ki menguaske Kok iso to? tresnaku kang tulus suci Mbah, nek gandrung ki nyawang kene lho. Nyawang mripat do mripat, wajah do wajah. Sing mbok sarang kuwi apa? aku ki to nek Nyawang ki rai. nek dengenge ngene iki gulu kuyuh lara banget kayak padang aku ki rata-rata air. Oh, aku ngerti aku nyapa kok ndingkluk terus kabotan untu lho. Umlan untumu sesuk ganti kok ning omah. Ganti untu ondo napa piye?
ben dipeneki cah cilik-cilik. Malah ora anu kok, malah ora pangan kromo. Bacut. Amung dika tresna. Amung ngendika tresna ning Wah, jebul iso sinden barang, Bang. Lah kalau niki dadi sinden akhir setahun bayan pindho kali. Kowe piye suaramu ngono? Wah, dadi dudu sinden. Sumpah janji alana prasetya. Medun. Cengkokmu ya germo. Sinak-sinan bumi langit pepindane pindha mimi lan mintuna sing arep neruske putri. Iya, siap-siap. Suara lanang iso suara wedok. Lah lho ya abote wong golek dublak putu. Suara banci iso ora kowe? Suara banci. Wah aku ora wani. Kare nek lanang, nek urene ora almarhum. Nek wedok almarhumah to. Genek banci Al-Fatihah. Wudu. Aluminium. Banci ya wis alah mbuh ngarepe. Ya. Monggo ingkang sesekaran. Monggo srining. Oh nggih. Sriuning mesti kutuban labut tresna kowe marang raden Wiratmojo ngamus prasetyo nambut Panji Tengkorak.
apik. Ora anggap Disekseni karo keluarga ageng kene. bojoku. Swantene Mbah Klawor pripun Pak Bu? Sae napa mboten? Swantene Mbah Klawor sae to? Mbah Klawor sae napa sae? Disekseni. Ning suwahi kok. Kono sae, nek kono apik, dadine dadek siji. Sae pe. Disekseni seneng karo panjenengan. Piyai kok ngapik. Ah suaraku apik tenan, nyuarane bojoku ya purik tenan. Seminggu ra mulih ketok susul. Nah, Lah aku dadi malu maratuwa. Katresnane senadyan wakasane Nggih, pamundutan sampun pun pinangkani sedaya. Nggih. Baika, Dalem. kowe rak sok kulino mayang to. Mayang pripun piye? Ayo tegese iki dadi dalang. Nggih. Nah, upamane ora maju ning kene, ning aku kepengin krungu sulukmu jajal kaya ngopo. Ayo. Ning umpamane mboten pate gedhe mboten napa-napa nggih. Sulukmu ora patek gedhe to? Ora nek iso ya gedhekno sethithik. Saya kan wong wedokan ya ora iso gandem nek kaya Iya, Kyai Kakung. iya nek wong wedok ora iso gedhe ngono kuwi ta suarane. Nah, Jajal kaya ngopo? Suluk kaya ngopo? Sigra bala kang tumingal perang campo samya medali lir tatet wileteng gondok dayuan gong mangoncang niti benjang sangat jimicil latinya ngedali wus Apik to. Ah, Jan. arep ora tak lekneh lho oleh suluk kok. Wah, buta nglokor buta kita nglakon to. Mbok ngapa kok. Wah. Ah. Coba saiki muni pelok. pelok Pelok. Ya. pelok nganu odo-odo mleh Pelok. oh nggih oh iki dites Jajal. Ayo dites Odo-odo ayo pelok. dalang. Udah padha ayo. oke oh pelok saiki pelok sigra bala kang tumingal perang campo samya medali oh wah yo cakile metu Cakile Mbah Lah Klawor. untune wis apik untune. Lir tatet wileteng gondok. Dayuang gong mangoncang niti. Benjang sangat jimicil. Latinya ngedali wus. Apa? Golek apa? Ya suaramu ya halus. Pira-pira tekan lah ora nang ndili-ndili terang. Indil-indil kuwi nek ndek cilik saiki wis gedhe kok. Lho ndek ku ya gur cilik lho gur ndili-ndili. Apik. Ndek cilik wis saiki wis gedhe. Wis suarane sing gedhe pokoke. Tok tuk nyong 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 nging nging nging. Wow to. Dadi cakil sing joget kae karo Arjuna Permadi ning alas. Raden Permadi. Aku Janaka. Saknalika pinanggih Tityakala gendir prenjalit solae kawistara pating glidrah pating glidro kaya barungan tinanggap. Kowe cakil. Ayo wong ayu sapa mandek wong ayu.
wedi ya. Walik suarane iki suaramu. Lah apa ora wedi ta si Cakil mbok wis mlayu mau. Urung iki. Lho urung ngomong-ngomongan kok mlayu. Gua tak kira wedi kek mlayu. Aku sapa? Kepiye aku? Kowe dadi aku Permadi, kowe dadi Buta Cikal. Mbok Cakil. Ayo Cakil. Heeh. Kayak kepiye anu kene kemang? Ora mandek-mandek kok gage mandek kok sira sapa? Biasane enten cerita Cakil meko lak mati krana kerise dhewe. Lah iya. Iki kecokot untune dhewe. Ceritane ngono. Wayang sing paling digdaya sapa? Yo paling ora sing gedhe, anu Werkudara. Ora. Gatotkaca anake. Ora. Lha sapa? Sing paling digdaya Cakil. Lha kok iso? Saiki Cakil dipanah Janaka mati sesuk sore nek ana wayang Cakil isih ngamuk meneh. Oh iya sik anu digdaya ya. Saiki genti pelok, Mbak. Sing gumyak garap kaya jadilan kae. Jaranan. Wah, iki jaranan kudune sinden-sinden ngadeg ngeten malah gayeng. Ora apa-apa. Beksa napa jenenge Salehu apa jenenge? Liwung. Sing apa kae lho jaranan kae lho senterewe. Apa? Senterewe. Ayo. Semelekete. Semelekete gak mbek kepele tadi. Selepete. Mbak, diaturi jumeneng. Ayo Mbak, kowe bareng-bareng Mbak yo. Ben karo adem nggon-gonane nek ora ngadeg. Nggon-gonane panas. Kok ndak kelet. Ayo ngadeg ayo. Men nek kon ngadeg malah angele ora ilok basa ora ngadeg bingung tak tek ora ngadeg. Ya dadi ngadeg ora dikon. Nah. Ayo. Piye, Mbah? Pesindan iki saiki ayu-ayu kabeh. Iya. Nek kon milih duwe bojo sinden ngene iki terus piye polahmu? Mike iki lho ndi mike? Aku nek ndek bojo sinden malah ora pola. Lho kok iso? Lah semene kae aku ya judeg. Malah gur ningok ngalor ningok ngidul. Yo, lagune Liwung. Garap jaranan nggih, Byung. Garap jaranan.
Nggih, Liwong. Sampun, Byung. Sampun nggih. Wah, jan Liwong ketok gumyak gayeng. Lempek, kompak. Kompak. Nggih. Sing kanggo keri, Mbak. Napa, Byung? Bali Slendro Pathet Sanga. Mbok menawi tesih wonten pamundutan. Isih ana pamundutan. Ingkang kedah dipun pinangkani. Iki ana sing ngersake waru doyong. Waru doyong. Nah, Lah menika pamundutan saking sinten? saking Karang Taruna. Oh, Karang Taruna. Nggih. Karang Taruna Karang Gebang mriki Karang nggih. Gebang. Nah, piyai mriki niku nek nonton wayang dimenake nyenengke ya, Mbah. Nggih. Iso mriksani Lenggah, jenjang. mriksani lenggah. Ditumboni Tenang. nasi bar. Iki ngene sesuk tekan jam 4. Kan jam 4? Heeh. Gak teko jam 5 to. Gak teko jam 5. Iya, iya. Monggo. Mangga waru doyong. Doyong. Duet ya, Mbak. Waru doyong duet. Hoya hoya. Hoya hoya. Hoya hoya. Ya, parian ayo. Menyang Sleman tuku ketan Magelang sukiran ganteng tenan Apa meneh, Mbah Klawor parian. Parian jenengan. Abang-abang omah tutul Ya. Karang Gebang adil makmur. Baru-baru goyang ning pinggir sumur. Ayo mablang dasare yo subur makmur. Parian meleh. Parian. Kagem sinten Mbah Klawor napa keluarga ageng Karanggebang mriki? Warga ageng Karanggebang. Oke. Ya. Menyang Palembang tuku nangka keluarga ageng Karanggebang panjang yuswa. Amin. Waru goyang goyang ning pinggir dalan. Ayo mablang-mablang sayange ora katokan. Wah, Kok ora kan? Lho lah saiki nek sinden-sinden Oh, iya. kan ayu-ayu moblong-moblong ning ora katokan. Ini rak jaritan. Mergo jaritan. Heeh. Kaya bojomu Ageman jaritan. ngayu kok. Jakarta. Ya bojomu jaritan kok katoke jero katok training SMP Negeri 1 Sleman. Sing kono sapa kok ngerti? Ya bojomu jagong ngono jerone katok training. ayo Mbah Klawor parian. Ayan. Hah? Parian. Mbah aku. Dialem ayu apa piye? Apa saiki kowe sik parian kanggo Mbah Klawor? Heeh. Kowe sik. Ayo. Oke ya. Katok klowor. Kombor. Hah? Katok kombor katoke Agus. Mbah Klowor pancen
uget-uget iki Genti kepiye aku. Ya dialem apa piye ngono. Parian ki sing apik. Kon apik tak Teko opahi. dawet ya uget-uget. Heeh. Ayo. Oh ana gigit kok ngolan-olan. Mbak ugit-ugit mung sekilan. Nek aku ya ora marem lembuh. Nyapu lewe nyawang aku ora marem, kurang marem. Nek gol nyawang ku ora nek gol liyane. Liyane nyawang. Pancen nek aku ki disawang saka kaduan ngene kowe ora wis cedhak karo aku ora patek marem. Nek aku wis nyedak. Nah. Piye, pengen gumuh ora kowe? Wow. Nek kalian ki yo sing apik kaya aku mau ngelem karo panjenengan. Ayo. Katok komber katoke Agus. Mbah Klawor pancen bagus. Kaya apa? Kowe mu kaya wedhus gak ditirokke. Wis sing muni kanca-kanca kok. Olan aku yang gigit olan-olan. Mbak uget-uget kok ming sekilan. Kabundul 2 senti. Sekilan yo penting enek. Penting wong urip mbok enek bolongane. Ora. Bacotke nggih Biung. Acutke ayo. Kagem sinten parikane? Sakarepmu wis karo kanca yoga kena, waranggana kena. Oke. Kanggo yoga waranggono. Napa kagem panjenengan? Manut. Oke. Ya, kuwi pokoke kelan gori mambu pulut nek ditari ya mung manut. Oke, siap. Ayo. Menyang Magetan tuku roti. Nah. Det. Nah. Tanya jawab nih jan karo Mas. Menguget-uget-uget. Putut iki. Menyang Magetan tuku roti. Bapak syukuran kathah rejeki terus aku dikeki. Ya. Matur daya. Daya maning pinggir omah. Ayo ngobrol-ngobrol. Dasare wong pinter ramah. Timon sikarane ayo bangun rencanané. Marudaya sampun katur, Byung. Nggih. Ah. Nyak tenan iki ya. Nggih. Ya, Menika ngaten Mbak Ika. nggih, Byung. Amargi wedalipun sampun ndalu. Nggih. Nah, benjang pinanggih sanes wedal. Nggih. Nah, sakmenika dipun bunggel semanten. Sak mantan nggih. Nggih. Menika kula panjenipun sampun rampung. Sampun. Wah, lagi pisan ketemu ngene kok ya wis kon mulih aku yo. Iya ta. Ki matur karo para Lah nek pamane ora mulih sisan ya malah meneri. Mamen teng mriki mboten napa-napa. Ora apa-apa. Kon nyare nggone masuk Bali kono. Nggih matur kalian warga masyarakat ing Karanggebang. Nggih. Kula kekalih mbok menawi kenipun suwan mboten ndadosaken kersaning penggalih. Kula kekalih Demek ora. ngaturaken Agus sak dumuk ora ngapa-ngapa. Niki lho. Ayo. Kula kekalih ngaturaken waduk Gajah Mungkur ing Wonogiri mbok menawi wonten kelatu ing ngatur nyuwun agunge samudra pangaksami. Nggih. Paribasan godhong wuyu temumpang layah apan-apan kayune jati sugeng dalu sugeng berpisah kapan-kapan bisa ketemu lagi. Oke. Nggih, mboten kathah nggih kula matur kirang langkung nggih sami kados ingkang dipun aturaken Mbah Klor menika.
Nggih, yo nderek anu donga panjenengan nggih, Mbak. Wong awake dhewe Mugi wong keluarga ageng Karang Gebang mriki tansah pinaringan ayem tentrem, Amin. tansah gemah lipah loh jinawi, Amin. murah sandang tuwin papan. Amin. Mugi-mugi apa sing dan cah ginayuh bakale kasembadan. Oke. Amin. Karo panuwun. Matur mbah nuwun, Byung, anggen kula sowan. Tamtu kathah sanget klentak retunipun. Kula nyuwun samudra gunging pangsami nggih, Byung. Dawah sami-sami jeng. Kula nggih idem Mbak Cami. Nggih, Mbah. Nggih. Kula nyuwun pamit. Ayo nek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam nek pamit. Salim mboten. Ya salim. Nggih. Arek Lesang ngene. juragane. Nggih. Mboten kula ampun dianggep guyon. Berarti tenanan. Mboten ampun dianggep kuwi lho. Kowe apa nyapa? Oh, alah Iki nek Mbah Klowor. Atau Nggih. nggon Mbah. Nek Mbah Klowor iki urusane panitia. Oh saking panitia. Nah, ning nek sing ngurusi Keng Selira aku. Oh, kali panjenengan. Iki wakilku. Oh, nggih. Iki Pak Guru, Pak Supri. Pak Guru, Pak Supri. Iya. Senengane mesti ayo ulangi lagi. Ya. Ora gelem nek gur pisan, ayo ulangi lagi. Iki ya Pak Guru ya Pak Dalang sandingku iki. Pak Rustianto. Ayo aja diulangi wong ngejak pisane urung kok diulangi. Ngejak sik lagi di. Lah rak ngono ya. Kok tak apuk lambeku dhewe wis ngajari Pak Dalang. Weling kula yen tindak ampun kesesa. Oh nggih. Nah, iya. Mboten. Weling kula yen tindak ampun kesesa wangsulipun liwat sala aduh Rama tak rewangi nguyawara golek sandang karo boga Semanten uga kula lan panjenengan sedaya mugi-mugi tansah pinaringan slamet saking Kang Maha Kuwasa. Slamet-slamet andum, slamet anggen kula sak panjenenganira. Kula sambung angsalipun ndedonga. Nuwun matur nuwun. ya. Aku yo omong apa aku yo ora roh lho. Nggih, Sampun, nggih, Byung. Mbak. Ya, ya, ya. Matur nuwun. Atos-atos ya, Mbak. Nggih. Nggih.